Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak kiai, para sesepuh, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Ibu, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken. Niki wonten kabar Bapak Ibu. Kabar saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamanna Jibrilu ayyakuna min ibni Adam. Malaikat Jibril niku pengen dadi wong. Sampeyan wis tau krungu kabar niku? Dan panjenengan nggih rada ngaget-ngageti. Kok malaikat Jibril tibake wis suwe pengen dadi wong. Malaikat Jibril pengen dadi wong. Padahal deknane iku ana wong pengen dadi malaikat. Dan Jakarta niku ana wong pengen dadi malaikat, ora kenek dimpet. Dituturi ra katekno, akhire dipenjara. Sampai saiki isih dadi wong. Niki malah malaikat Jibril sing pengen dadi wong. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Asline dadi wong karo dadi malaikat niku enak endi to kira-kira. Non kula sampean mboten saged jawab sebab durung ruh rasane dadi malaikat. Nek ana wong kok iso jawab niku ya ngawur ngomong. Tapi mulya pundi menungso kalih malaikat? Menungso kalih malaikat niki cara derajat tuwebe. Tasik mulya menungso hadirin. Menungso niku turunane Nabi Adam alaihi salam. Nah, Nabi Adam iku rajane malaikat. Pramila malaikat niku asal aturan, asal perda mriku. Sujud dateng Nabi Adam. Jadi Nabi Adam itu rajane malaikat. Lah kula sampean iki isih turunan rajane malaikat. Ya lumayan. Mulane malaikat itu asline kali kita nggih rada sungkan. Sungkan wong isih turunan raja. Malaikat iki umpama ngendikane cara Jawa niku nek ngundang bapak-bapak niku mboten wani ngawur, mesti nyeluk den sarapan den. Ngarit den. Ngaturi ibu-ibu nggih jeng kok meteng neh jeng. Turunan raja. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Allah ndamel donya saisine niki mboten ndamelaken malaikat. Ndamelaken menungso. Mulane menungso niku oleh julukan an-nasu iyalullah. Menungso niku keluargane Gusti Allah. Keluargane Allah. Bener makhluke Allah, tapi saking sayangnya Allah nang menungso sampai menungso dianggap keluargane dhewe.
Wis ngeten iki biasa cara Jawa. Cara Jawa mawon wong iku senajan ora sanak ora kadang nek cocok dadi dulur. Senajan dulur kandung nek gak cocok dadi wong liya. Mulane sampean niku malah sering SMS iku ora nang dulure sampean. Allah niku sumeneng nang manusa. Saking senenge Allah nang manusa sampai manusa dianggap keluarga. Mulane kula sampean krungu dawuh ngeten niku kudu hati-hati karo wong. Kula sampean niku wani nyusahno wong, urusan kali Gusti Allah. Wonge gak bales, Allah sing bales. Kula sampean kok sampai napa nempeleng utawa nyaduk napa alok ten batin mawon alok wong man ayyara akhahu bidambin lam yamut hatta ya'mala. Sapa wonge sing wani alok wong ora sampe nok lesan sak batin mawon alok wong iku gak mati-mati nek gak nglakoni dhisik. Apa meneh sampe ngomong merucut. Hati-hati sampean kalih wong nyusahno wong urusan kali Gusti Allah. Nah sampean aja lali bojone sampean iku ya wong. Engko nang lali sampean. Lah sampean kok iso nyenengno wong urusan kali Gusti Allah. Wonge gak iso bales, Allah sing bales. Niku kula sampean sering kepireng sapa sing welas diwelasi, sapa sing tulung ditulungi. Wallahu fi 'aunil 'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhi. Ana wong nuwakal kaya apa? Aja sampe digelakno, aja sampe disusahno. Aja sampe dilokno, senajan nakal. Wong kula jenengan nggih mboten semerap nakale wong iku pira, apike pira. Wong apik karo wong elek asline rapati beda Bapak Ibu. Wong apik iku ya tau elek, wong elek iku ya tau apik. Cuma wong apik iku apike karo eleke akeh. Apike mok ngono to. Lah wong elek iku eleke karo apike akeh. Eleke ya tau apik tapi kumat-kumatan wong apike. Sampai anaknya kaget, Bu, bapak kok malah apik, ya jong pas kumat. Nah tapi kalau sampean kan mboten semerap. Wong iku apike pira, eleke pira. Engko nang akeh apike cuma ketoke tok akeh eleke. Soale ana wong ketoke elek tapi elek tenan nggih wonten. Ngoten. Ana sing ketok elek tapi apik. Ana sing ketok apik ya nulung-nulung tapi mbateni. Dadi ora ngetarane wong. Pokoke wong apik wong elek iku keluargane Gusti Allah. An-nasu iyalullah. Allah gawe langit, gawe bumi, gawe menungso. Pokoke kabeh menungso. Allah ndamel malaikat itu ndamel kanggo ngurusi kebutuhane menungso. Niku sampai sombet. Malaikat itu terus ngurusi menungso. Wong-wong wis do mlebu swarga, malaikat tasik ngurusi kebutuhane menungso nang swarga. Mulane malaikat Jibril bareng ngerti asli nih, pengen dadi wong mang. Ya mau pengen ngene tapi ora wani katik protes apa pengen. Allah ndamel malaikat ndamel kanggo ngurusi kebutuhane manusa. Mulane ana malaikat bagian ngurusi rezeki, malaikat sinten niku? Malaikat kok Ridwan. Malaikat Mikail, malaikat Mikail itu ngurusi rezeki. Sama aja katik mamang wis kulino malaikat Mikail ket bahian wis ngurusi ngoten. Dadi sampean ora oleh susah perkara rezeki. Ora oleh.
Jatahe sampean ora bakal ditampa wong liya, jatahe wong liya ora bakal sampean tampa. Wis ana jatah dhewe-dhewe. Tenang mawon, gak oleh susah. La takhaf wa la tahzan. Aja kathik wedi. Turunan raja kok. Keluargane Gusti Allah kok njepiping. Ora usah susah, tenang. Jatah cukup. Jenengan nate susah perkara rezeki nate. Nah ya wis ngunang kathik mikir bareng. Mboten usah mikir. Wis diayem-ayemno. Aku sakjane yo ngerti Gusti Allah iku sugih, tapi aku yang mikir urusannya Allah iku akeh gak ngurusi aku tok. Napa enggak ada perasaan ngoten. Nah, mboten to nggih. Nah ya wis. Kewedang mawon. Nah, lapo kathik nyambut gawe? Kula sama nyambut damel iku nambahi ganjaran kita. Nambahi derajat kita sampeyan akhirat. Wong iku nek nyambut gawe oleh ganjaran, nek gak gelem nyambut gawe ora oleh ganjaran, tapi tetep mangan. Tetep mangan. Nah, akeh ora nyambut gawe ya mangan. Wong lara-lara nemen-nemen iku lho. Ya ora nyambut gawe meneng ambek klora-klora. Ngono pinggir-pinggire ya akeh jajane. Ora ono sing kliwatan biasa. Wong anake raja, keluargane Gusti Allah. So bener. Zaman seneng kakek nenek aku senang. Allah ndamel swarga niku nggih gawekno menungso. Iki sing diserahi ngurusi swarga ni seksi swarga niku malaikat Ridwan. Ya malaikat sing ngurusi. Ngene iki sik ruwame nek swarga sik digarap. Lah zaman ketok ora pateh percaya. Iki temen ngene iki ruwame nek swarga digarap. Swarga iku tanah kosong, kaplingan kosong swarga. Kian. Ora ana tandurane, ora ana bangunane. Nggih mbangune nggih sakniki niki. Ngeten iki ruwame tandur-tandur. Wonten seksi tumbuh-tumbuhan, wonten nggih malaikat Ridwan niku mangke sing ngatur. Niki sampean eling cerita wekdal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj. Nah niki kan ningali survei mriku ningali swarga niku. Nggih panggih, nabi-nabi panggih, terus sing ngawal sinten malaikat Jibril. Bareng teng swarga lho, pas tindak niku kok nok pinggir dalan niku ana omah, apik digarap tukang lah, tukange iku malaikat ribuan. Kanjeng Nabi sempat kaget, njawil malaikat Jibril dalem. Kok wonten griya suwahe niku sinten sing bangun? Malaikat, anak buah malaikat Ridwan. Lah kangge sinten? Kangge umat jenengan kok kangge sinten? Lah kok ageng lah dereng niku beje tak sik gempete malih niku dereng kok apik ah dereng niku. Dereng dados niku. Ngoten niku terus Kanjeng Nabi terusaken tindak ningali daerah-daerah lintu ten swarga. Bareng bangsul kok liwat mriku malih. Tibake tukang sing ribuan niku buyar. Kanjeng Nabi nggih kaget, malaikat Jibril dalem. Kok buyar tukang? Napa materiale telas? Mboten enten mriki telas. Napa rada payah ngoten man. Mboten enggak ada pegel. Nah kok istirahat. Nggih ngoten niku Kanjeng Nabi. Nek umate jenengan kok pas ibadah kenceng ten mriki nggih digarap. Nah nek tiange pas nganggo nggih buyar nggih ngoten niku. Ora kena diceluk. Ngono niku mangke teko piyambak. Pokoke karek tiange. Jenengan ngaji ngene iki ruwame mriku molen mau meter. Kusen terus. Wis nemen ngene.
lancar ngono. Dadi mbangun swarga niku sakniki. Sakniki. Ad-dunya mazru'atul akhirah. Sakniki nandur terike ten mriku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah gawe swarga, gawekno menungso. Malaikat namung panitia. Panitia. Ya kaya masak enak niku wae. Niku panitia tok ngusang-ngusung. Ya sing dahar ya sing ya sapa sing dimasak to. Nonton. Panitia. Allah ndamel neraka. Iku yang gawekno menungso. Sampeyan digawekno neraka bareng. Mau wis dadi nerakane wis dadi. Wis dadi. Cuma kurang sempurna niki terus didandani terus nerakane. Lah Allah ndamel neraka niku ndamelaken sinten? Ndamelaken menungso. Nah napa kula sampean iki butuh neraka? Rata-rata wong butuh. Penting neraka niku. Allah niku mboten nate ndamel barang ra penting mboten nate. Maksud garapane Allah kok penting-penting terus. Lho kali Allah ndamel telek niku penting napa mboten? Penting, mulane sampai saiki sing gawe. Terus dina pirang ton. Penting telek. Telek karo ndok niku asline kumpul dadi siji. Nah iki Allah sakno nang menungso engko mendak misah ndok karo telek iki ya apa angel. Akhire Allah sing misah, sing apik-apik dibungkus dadi ndok, nah sing elek-elek dikelompokno dadi telek. Wong telek ora usah dibungkus gitu ya. Nah, akhirnya kalau zaman langsung saged nedha ndok ora katik nyari. Nah iki nek ra dipisah karo Gusti Allah. Ya iso ndok rasa telek. Nek telek rasa ndok isih luwung. Nah iki Allah gawe neraka niku, gawekno menungso kula sampean digawekno neraka. Dienggo apa neraka niku? Ngeten. Kula sampean nak rata-rata do pengen mlebu swarga. Nggih to? Nah, wis muga-muga keturutan. Lah kula sampean niku nek sida mlebu swarga niku mangke wonten aturane. Wong iku iso mlebu swarga niku nek resik gak nggawa dosa. Resik gak dosa. Mati kok isih nyangking dosa, mboten saged mlebet swarga. Tapi nyuwureng pisan. Modene duwe kartu anggota swarga, mati nggawa iman, berarti duwe kartu anggota, kartu penduduk swarga, tapi ora oleh mlebu. Nyuwureng pengen mlebu, ya ora apa-apa. Wong pancen wong mukmin iki omahe no swarga, tapi kedah diproses. Diresiki dosa. Lah dosa niku gak kenek diresik nganggo apa-apa kejaba diobong terus Kiai Ibnu Athaillah dosa menungso iku kaya emas campur logam liya. Lah emas nek campur logam liya, campur kotoran-kotoran logam-logam liya iku nek pengen balik emas murni kudu diobong. Ngoten. Dadi wong mukmin dilebokno neraka iku ora disiksa, mok diresiki dosane ngono. Tapi yo kemeng kok. Yo mbeluk. Tapi nek gak ngono yo ora iso nang swarga. Mulane pesene Kanjeng Nabi nek awakmu angkoke gak kuat neraka ya ora usah nglakoni dosa. Nah nek angkoke kuat ya ora apa-apa. Nek menawa pengen pengalaman iso cerita-cerita. Nah iki nek gak ono neraka, ya
Ora iso nang swarga. Ya nek sampean wis nang swarga, bojone sampean isekno neraka, enten-entenan ya terus diproses mah. Ora disiksa biasa mawon. Cuma embuh rasane. Mulane wonten kiai mastani dosa iku nek isih nang donya kaya semen cor-coran isih teles. Nah nek wis nang akhirat kaya cor sing wis garing. Lah semen nek isih teles ngoten niku, lah diguyang banyu resik. Dosa isih nang donya ditobati resik latas ada ibu minad dzambi kamalla tambala. Tapi nek mati nek isih katutan dosa, iku kaya semen sing wis garing, yo ditutuki. Ora kena diguyang tutuki, dicukit bareng ngono. Yo wat. Mau manjene asline nggih, sing nyiksa kita dhewe niku nggih kita dhewe asli. Ngoten. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Gusti Allah suweneng nang manusa. Saking senenge Allah nang manusa sampai manusa gak paham. Kula sampean sian urip nang wetenge ibu, urip nang ijen sepi, peteng ra ono listrik. Lah kula sampean nggih nedha, pancene urip nggih nedha. Nedha kita napa? Getih khet. Mulane rata-rata wong wedok iku nek hamil mboten khet, mergo getih khete dipangan. Sampeyan. Ya ngono kok bendina getih khet isu khet anget, engko rada awan, khet dingin. Wis disetel Gusti Allah ngono, Gusti Allah ki ya Allah. Karo wong ya apa ngono Gusti Allah. Lha ngono sampeyan nek donya iku ya sik ngono. Dudu susune ibu kanggo bayi. Niku nggih setelan. Engko nek isu anget, engko nek dhuwur adem dudu susu. Zaman gak usah katik ngewangi nyetel. Tambah ra dunung. Jadi perkara ngamane katik ngewangi nyetel. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Jadi kula sampean siyen niku nek madarane ibu nggih urip ijen nggih rumangsa cukup. Mboten pengen napa-napa. Ya wis cukup, wis ngene nan terus ora apa-apa. Monggo nggih. Nanti kula sampean siyen nek madarane ibu niku ya urip. Urip, cukup pun mboten pengen napa-napa. Tapi Allah lho. Allah saking senenge nang manusa niku Allah tasik kagungan program ya apa manusa cegak urip ijen oleh kanca terus daharane cek mboten getih khet mawon ya apa manusa iki cek ro rasane jeruk cek ro rasane apel iki nek weteng mboten enten cek ro rasane numpak sepeda nek weteng gak ono nggon kanggo ada sepeda ora cukup. Sing lanang ya cek roh rasane rabi, sing wedok cek roh rasane di rabi. Lah niki akhirnya butuh ruangan ingkang luwih luas, kula sampean dipeksa pindah ten alam sing luwih amba luwih cukup yaiku donya. Kula sampean biyen ya ora setuju. Dilahirno iku ya kudu ora setuju. Isih enakno weteng. Mulane rata-rata bayi lahir ku nangis, gak paham, gak setuju. Ten mriki wonten bayi lahir nang plengah-plengen. Meringis mboten enten. Mesti nangis, gak setuju. Bayangane isih enak no weteng. Tibake bareng nangis pirang jam dunya tambah ombo. Koncone tambah akeh, malah gak patek nangis. Kaget temen toga linga-linga terus meringis barang nggo rodok gede jajane reno-reno Masya Allah koncone akeh engko malih sing lanang ya roh rasane rabi nah sing wedok ya malih roh rasane
dirabi ya lumayan. Bu, sampean wis ora rasane dirabi. Ah, lumayan to, nggih, lumayan. Iki programe Gusti Allah ngoten niku. Pokoke sampean eling niki suwen karo Gusti Allah. Duit kok ono ngene barang ngono. Seneng. Lah, nek donya iku wis enak nek donya. Kancane akeh, jajane rena-rena, wis enak, rejo. Dulure akeh. Tapi nek donya niku bener enak ning enake ra sempurna. Enak sing campur gak enak nek donya. Mboten saged enak tok mboten saged. Enak campur gak enak. Sehingga kula zaman niku nek donya niku pengen roh enak tok mboten saged. Enak itu campur gak enak. Sampai wong tuwek ngomong nek pengen enak kudu doyan ra enak. Nek pengen mulya kudu wani sara. Doyan sara bakal pedhuk mulya. Niki nek donya ngoten. Enak campur gak enak. Oh enak tok gitu terus novel akhirnya tambah ra enak mulane ana lara kakean mangan enak. Nek donya iku ra iso enak tok iku ora. Lara tok ya campur enak gak enak, enak gak enak. Pengen enak tok mboten enten. Terus enake nang donya niku modele ora terus. Nah niki sing rada ngangeni lho kene iki. Enak kok ora terus. Enak iku kawitane terus rapat enak, terus rapat enak, terus enak. Ngono nang donya iku ngono lagune. Kula zaman biyen isih enom, ya bocah lapo-lapo enak, turu enak, lungguh enak, mangan enak, nini enak, ngetokno ya enak. Walah lapo penekan ya enak, mencolot ya enak. Bareng rada tuwa wis mulai kudu rapate enak. Mulai tuwa maneh tambah apa-apa ora enak. Tambah enak, tambah enak. Mulane segono piring sing paling enak iku puluhan pertama, kedua, ketiga. Engko badane wis kudu rapat enak. Ngono. Engko berguri tambah renuan. Piringe cek gak kotor dilebokno. Mulane pesene wong tuwek nak awakmu nek tanduk nak aja akeh-akeh engko mundak keduman sing ora enak. Panjenengan tambah enak. Cek apa-apa. Lapo sepeda motor sing tahun lawas-lawas kok murah mergo wis rapate enak. Ya apa-apa nek donya kuno tambah enak. Jajan panganan nopo man bojo barang yang ngono. Lha iki isen-isen donya. Biyen yo enak terus rada enak terus rapate enak terus reno. Ngono akhire iku. Ora bojone sampean dhewe yo ngono. Biyen iku isih enom yo bendina. Terus sak minggu pisan iku ae kadang dielingno nek gak dielingno yo lali. Iku terus sak wulan pisan ngono malah. Nggih to, Bu. Sege ora pendas. Nah ya kok Gusti Allah nek ngatur kok apik, sing sitoke pas rawe nak, sing sitoke kok klaliplen dadi seteran apa-apa. Ora apa-apa. Mane rawat enak. Lah iki ana alam Bapak Ibu, alam iku isine enak tok, ora ono ora enak, ono. Alam itu sing isine mau enak tok, gak ono sing ra enak. Terus enak iku modele mudah. Tambah enak. Niku no akhirat, no swarga. Lah gedang no swarga itu cokotan pertama karo cokotan kedua. Enak sing kedua. Nyokotnya tambah enak, tambah enak. Dadi ra ono kata bosen. Tambah enak. Bojo yo ngono. Ngono.
pamenan. Sing lanang yo tambah kuat. Niku benjang ten akhirat. Mulane sampean aja kaget niki rencanane sampean ape dipateni. Iki rencanane ngono. Sampeyan nak wis krungu acara niku nggih. Iki ape dipateni. Nala pokok dipateni disempurnakno keni matane. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, al mautu tuhfatul mukmin, mati ku jajane wong mukmin. Dadi wong mukmin kok mati ku marani jajan. Lah jajan kok donya ora ana ning akhirat. Akhire barange ora dikono donya, wonge diterno nang akhirat. Al mautu tamamun nikmah, mati ku sempurnane kenikmatan. Niki wis akeh sing wis dipateni. Wis piro wis kenane dipateni iki karek sampeyan. Jaupuki Gusti Allah dipindahno alam sing luwih sempurna. Famili ini sama nak, sampun wonten terus pun pecah nggih. Oh, tambah akeh sing wis mati ketimbang sing isih urip. Diterusaken ini nggih. Mulane ana dawuh. Al hayatu nikmah, urip iku nikmat. Iya. Urip iku nikmat. Pancen nggih, urip iku nikmat kanggo wong mukmin, kanggo wong saleh. Wong mukmin kok urip iku padha karo bendina budal nang swarga, bareng mati buka lawang swarga. Wong mukmin perjalanan nang swarga asline ngene. Wis padha karo numpak kapal gak roh mlakune tutup. Ora kaya numpak sepeda ontel lak krasa mlakune. Iki ora krasa tutup. Terus prit mati. Mati ku pindah. Wong ana dawuh ju'ila lakumul abadu illal intiqal. Dadi kula sampean iki jenis makhluk abadi. Ora ono mati ku gak ono. Mulane tenang ora nek mati. Dibom iki lho ora mati. Ya mok ngaleh ngono. Dipindah mergo nek donya dibom dipindah mun ndak menit dibom neh. Mau pindah-pindah. Ya Allah. Jadi urip iku nikmat kanggo wong mukmin, mergo wong mukmin kok urip iku padha karo budal nang swarga bareng mati buka lawang swarga. Nah nek kanggone wong nakal, naudzubillah, al hayatu musibah, wong nakal urip niku musibah. Wong nakal, wong kafir urip musibah. Mergo apa? Wong nakal iku wong nakal, wong kafir iku bendina budal nang neraka. Naudzubillah. Bareng mati buka lawang neraka. Mulane kula sampeyan niku nek wonten bayi nang lahir iku kadang kudu guyu, kadang kudu nangis. Guyu kok seneng, du nangis iku bocah lahir iki le jagane nang neraka apa jagane nang swarga. Lahir nantos di rumah keluarga sing ngerti. Tuh gedide di pondokno di ngajekno iki padha karo wong tuwa ngeterno anak nang swarga. Nah wong tuwa iso ngeterno anak nang swarga iku semene anak nang swarga tenan iso nglendeng bapak ibu nang swarga. Nanti ana bayi lahir ana ngene lingkungan keluarga nek sing ora ngerti hukum, ora ngerti agama. Mau dipakani. Terus iku ape nanti bocah. Ngono ku gak suwe terus mati. Nah nek gak tepak tenan ya neraka. Nak untu bila. Saman mungkin nangen-nangen. Lah wong mukmin iku padha karo budal nang swarga. Lah wong nakal, wong kafir iku padha karo budal nang neraka. Tapi kok kadang-kadang uripe enak wong kafir, biasa ngono ku, biasa.
uripe nak wong kafir tapi parake nang neraka. Niki contoh kathah, ana wong iku ape lara iku dimodeli nak dhisik. Ana ngono. Ana wong tumpakno mobil istimewa. Mewah mobile. Supire khusus dikawal pejabat-pejabat. Diterno nang penjara. Ana ngono. Yo disuting curi-curi. Mobile arang ngono Pak ngono ku arang. Supir khusus sing ngawal gemberuduk tibake iku ape diterno nang penjara. Ya ana wong digonceng sepeda ondal kriat-kriat mbek keo-keo ape gejak marung ya ana. Lak wonten to ngoten niku. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Dadi wong mukmin iku sak tenane budal nang swarga mati buka lawang swarga. Lah nek kuburan niku Bapak Ibu nggih kula cepetaken gedhe. Nek kuburan niku asline durung ana swarga, durung ana neraka. Swarga dereng wonten, neraka dereng wonten. Acara swarga neraka lho dereng wonten nek kuburan niku. Tapi kanggone wong apik, kuburan niku wis dadi raudhatum miryadil jinan, taman surga. Jadi durung mlebu swarga lagi no taman. Nah dimong sapa dimong malaikat surur. Niku mangke sing ngladeni sampean tukak takok. Mbetaken apa Mas? Mbetaken apa Mas? Napa Mas? Napa sing kira ngono ku malaikat surur. Napa kipas Mas? Napa es krim ngono. Malaikat surur. Iki temen sampean kok guyu. Ketoke ora patek percaya iki temen. Niku malaikat. Lah ya wis cukup durung mlebu swarga tapi wis menikmati jajan-jajan teko swarga. Wis oleh apel teko swarga, minuman teko swarga, tapi durung mlebu swarga. Ngoten. Nah sing wong nakal-nakal nek kuburan ya durung ana acara neraka, durung ana, tapi wis dadi kuburan iki lho dadi khufratun min khufarin niron. Jurang neraka ning durung mlebu neraka, got-gote neraka niku. Ya wis dikirimi siksa teko neraka iku, tapi durung dilebokno lagi dikirimi siksa ya palu barang. Ya ora akeh ya siji loro ngono pokoke kena genutuki. Hah? Ya wis dikirimi kala jengking barang ngono ya tapi ora gede-gede. Cilik-cilik pokoke iso ngentup ngono. Iki wis ngoten. Aku dhewe ya ora ero ngono keterangane niku. Jadi durung ana acara neraka ana kuburan, tapi nerakane kuburane iku lho wis dadi khufratun min khufarin niron. Mulane zaman nak sewarin donga Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu khufratan min khufarin. Ya Allah. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Kula jenengan benjang nek wis no alam barzah kok kleresan kanthi kawelasan Allah kok mlebu nang gone rawdatan min riyadil jinan. Roh panganan donya iku jijik panganan donya iku ora kolu sampean ningali panganan donya saking enake panganan no alam barzah jijik padha karo sampean saiki no donya biyen no weteng mangane getih het saiki no donya panganane macem-macem saiki roh getih het yo jijik sampean nggo didulang sak sendok reuni larang kolu sampean jiji. Padahal biyen getih het weteng termasuk makanan favorit. Saiki menjijikkan. Nggih. Lah sampeyan alam barzah roh panganan donya cuwiji. Lah apa ketok donya? Ketok. Ngeten. Kula sampean biyen nek wetenge Ibu weteng iku alam dohir kangge kita, alam nyata. Donya alam gaib. Kanggone kula sampean wekdal nek wetenge Ibu donya iku alam gaib.
Bareng kula sampean saiki nang donya wis dudu alam gaib, alam zahir, alam nyata. Jadi sampean saiki wis roh weteng roh donya. Nang donya niki ya sik ketok khet janji gelem telaten. Wis ketok. Sementara alam barzah, alam gaib saiki wis sampean pun mati. Wis dudu alam gaib maneh. Alam nyata, no alam barzah. Ya ketok dunya. Jadi lebih hidup. Wong mati no alam barzah itu lebih hidup, pandangannya lebih tajam, alat dengarnya lebih tajam. Lane kula sampean niku nek pesene Kanjeng Nabi kula sampean nek tindak-tindak nang ketok kuburan nek dikongkon nuluk salam, ngono ku jawab kabeh. Lan ora perlu banter-banter, malah mboten sae. Wonten sing mastani makruh nek uluk salam. Biasa mawon. Assalamualaikum. Ngono. Assalamualaikum. Koncone kaget kok banter Dik. Wombo kuburane. Dipadakno kupinge dekne. Lebih tajam. Jawab kabeh. Nggih semerap sampean. Cetha sing sak durunge kenal ya kenal. Nek sak durunge kok urung kenal ya ora kenal, cuma yo ngerti nek sampean niku wong bareng ngerti. Kapan-kapan to sampean wis mati ya. Dadi kula sampeyan wis mati no alam barzah kok pas nek Rodoto Mriyadul Jinan masih panganan donya iku siji. Ora to lungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Ad-dunya jifah", donya iku batang. Donya iku batang asline. Kanjeng Nabi nate tindak-tindak kali para sahabat, ana batang cempe keleleran nang pinggir dalan. Batang anyar. Niku kupingnya dicepeng kali Kanjeng Nabi, kupingnya cempe niku dijunjung. Hadhihi dunya, ad-dunya jifa. Dibuat. Ngene iki lho donya, batang. Mulane nek ana wong kok senengane rebutan donya, iku asline rebutan batang. Lan ora ana wong sing seneng rebutan batang kejaba asu. Nggih, sehingga sampean tingali. Wong lho, wong nek senengane oyok-oyokan donya ku rupane rada kaya asu. Iso mecucu-mecucu. Nggih. Dikongkon mingsep yo ora iso mesti. Ora iso. Ngene lho, Dik, gak nek. Rada kaya asu. Mbak asu sing kaya dekne, mbok dekne sing kaya lah kula sampean niku dikongkon ngarani donya batang niku nggih wangel wong seger kene kok batang. Saged nek kula sampean wis no alam barzah. Tapi niki Kanjeng Nabi nate dawuh, awakmu weruh ana mayit mlaku. Kanjeng Nabi nate ndamel kuis ngoten. Awakmu weruh ana mayit mlaku. Mboten semua Kanjeng Nabi. Abu Bakar mayit mlaku. Sahabat Abu Bakar dicap dening Kanjeng Nabi mayit mlaku. Lha apa? Sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu saking apike faham betul alam barzah. Wis padha karo wis mati sahabat Abu Bakar. Wis pahami lho kaya wong sing wis mati. Dadi saged mbedakaken apike kenikmatan alam barzah dibanding keindahan dunya. Faham betul. Mulane nek dunya niku ora ana wong sing apike ngungkuli sahabat Abu Bakar. Ora ana. Saliyane Nabi lho nggih. Mboten enten sing apike ngungkuli sahabat Abu Bakar. Ana sahabat sing terkenal apik sinten niku? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Wah, Sayyidina Umar sampai saking apike Kanjeng Nabi dawuh, Umar iku umpama ana nabi badane aku ya awakmu mari dadi nabi. Lagane wis tutup marang. Kerai nabi kuwi. Wis ora buka maneh acara nanti. Saking apike Sayyidina Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi nate panggil malaikat Jibril. Malaikat Jibril dalem. Umar itu monggo jenengan ngoten terus pundi pendapatnya jenengan? Wah, Kanjeng Nabi Umar iku sok wae. Banyu segara niku lho dadi mangsi umpama nang kuwi kita nang donya dadi pulpene, dadi pena kangge nulis saene Sayyidina Umar. Halo.
Banyu segara sate lho, saya ini sedina martasik atasnya durung ditulis. Nemen niku apik. Nah, menawi sahabat Abu Bakar terus pundi malaikat Jibril. Nah, niku beda malih Kanjeng Nabi. Beda malih mboten enten bandingane. Umar iku pun sae tapi bagian kecil sangka apike Abu Bakar. Mulane Sayyidina Umar pengen pisan-pisan iso mbandingi mboten ngatasi. Sabarin, napa-napane, kebijakane mboten saged ngatasi. Lomane nate Sayyidina Umar pengen nyoba nandingi ngoten, gagal. Kanjeng Nabi nate ngumpulaken sahabat ngejak urunan ngoten lho. Mulane saiki ana kiai ngejak urunan karo niku biasa iku kok. Iku kok asline ora butuh dhuwit yo tiron biyen ngono lho. Itu Kanjeng Nabi nanti kumpul sahabat kejak urunan. Nanti nggak kegiatan apa. Terus ngomong kita dia urun aja Nabi bilang kelas ini urun aman urun. Sayyidina Umar lang lagi Pak Umar dari urun. Nggih Kanjeng Nabi. Urun pinten? Separuh dunia kula Kanjeng Nabi. Kula sedekahaken. Berarti ini iki pisan iki nandingi Abu Bakar. Separuh dunia. Sak loman-lomane wong dereng wonten niku sedekah separuh harta. Sigar. Paisan iki aku son nandingi Sayyidina Abu Bakar. Oh nggih. Terus Pak Abu Bakar ditanggeti, Pak Abu Bakar jenengan mboten nderek urun. Nggih urun kata Nabi. Nah urun pinten? Sedanten dunya kula kan. Sayyidina Umar kepireng ya boyo kalah neh. Ora ngatasi. Dalam sahabat Abu Bakar kok wantun sedekah seluruh harta. Oh sahabat Abu Bakar masih dunia kaya batang. Nala apa batang ada di paru-paru. Kok kabeh. Tempat yo mau jaluk kok kabeh. Ya Allah. Oh kayak urip niki asline tambah enak. Asline nek urun nurut nang Gusti Allah. Lah lek pengen nurut nang Allah, Allah damel contoh. Sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih Kanjeng Nabi niku. Ya alhamdulillah kula jenengan asal pitulunge Allah diparingi iman. Wis mugi-mugi saged nyambung kalih Kanjeng Nabi. Terus dadi wong apik. Sampun. Terus nerang nopo ne ngata-ngatakan sholawat. Oh ndamel sregep maca sholawat Kanjeng Nabi kenal kali kula jenengan. Kanjeng Nabi ndongakno kita terus insyaallah. Sambung nanti. Mugi-mugi napa sing kula aturaken wonten manfaate, lah kula jenengan pun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.